Konco-konco Sekarnaran Indonesia. Sinarangan Surya Budaya. Budaya. Kubiak tenan iki Sekarnaran Indonesia. Lagune napa Mas? Napa Masunan? Konjem nika wonten pamundutan saking kanca-kanca penari. Iki lho pawang Indonesia. Heeh. Kok nek niku njaluke karo Mas Nanang. Pawang Indonesia. Apa nyuwun apa? Keri-keri. Apa nang? Apa Mas Nanang? Lah justru nek ning omah ra apa-apa mbangane jenengan senengane ning jaba. Heeh. Hayo, piye? Iki mau wis WA karo Piye? aku. Nggih, pripun? Sesuk mangkat meruput mastering ngono. Kon mangkat dhewe mesti. Oh, ngidul kono. Ya mulakno rasa aeng-aeng. Gek wis tuwa iki gek anteng ning omah wae kok ya. Tuh keling ibadah wis sepuh. Rungokke ku lho, Mas. Kudune iki dienggo pengeling-eling kok, Mas. Lho ayo mumpung. Padahal biasanya mangkat bareng to, Mas. Ngapiri? COD. Oh, COD. Oh, COD nah. Alah. Nah, iki jane topiknya apa to, Iya, Cok? tak anteni kono ya mastering. Ngono iki Mas Nanang ki. Lah iya. Iki lurahe kok rumangsane. Kene iki mau promo, ana diskon Mas. Wah. Kok leapil? Heeh. Ngene. Oh, alah. Are yo ngecamate kono kae. Injih. Tasih nyawiji sumangga Mas Mbak Caos Panglipun. Nggih. Pacobane ngurip wonten ugi ketinggalan kereta. Mbak Sita ada? Ada permintaan dari Mas Pandel, nyuwun sabar. Ada juga Puspita Nolol. Kita nala. Iki ben yogane do tambah sabar apa piye to Mas iki, Mas? Koyone dhewe sik kon sabar, Mbak. Awak dhewe. Yang Injih. dikasih ya Mas ya. Rasa kira karuan, kopi kopi legine, rasa timbul ibet
Mas Bendor apa kabar? Alhamdulillah sehat Mas. Alhamdulillah. Warasnya isih ora? Ora, ojo anti waras. Je, sama nikah sampan kabar. Sabarnya Sabar. sudah. Ya dikasih apa Mas? Puspita nala apa paju banding ore? Sik endi sik manut. Dimas suruh sabar ya, kok senengannya jaluk keri-keri yo, Mbak. Kon sabar engko ning omah yo, Mbak. Kok senengannya keri-keri to? Wediku ki engko ning kene kebablasan ki lho. Kok dikasih ya Mas Bendel ya. Mas Randy nanti dikasih ya. Saka keri ngene kayak ya Mas ya. Ya, kuwi ya karena. Iya. Surya Budaya bersama Sekar Nara. So, bareng Sita Asmara. Oh, Patutnya ayo utama. ayo yo. Hesem mulir bae matu. Lintri-lintri nyawa hesemu. Dasar lendir kuning agawe sengsem rasaku.
Sampun. Oh, dilongi Oke, rumiyin. dirongi dulu Mas. Heeh. Ayo, ayo Mas Ino. Oh. Enak, Mas. Pot betike wah aku Iyo, orang kedat saben wayang ra ono calmo kang nyoto wani sembrono siji mlipir. Iyo.
Jawi pasukatan seni jakilan Purwomadya lan Musana mugi manggiya basuki Ucul sing loro ucul mana nang? Ayo Ja, banteng Ja. Ayo ayo ayo. Ayo Ja.